Bu. Iya, selamat siang pemirsa. Iki wis awan pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di wasne adik. Berjumpa lagi di konten Mbah Yi pemirsa. Wis mak, Dek. Sudah, ambek jangan menir. Oh, jangan ambek jangan. Gak pareng, Dok. Gak pareng sayangku. Apa kuwi? Gak pareng. Maaf ya pemirsa, gercep langsung tak jaluk. Senengane Mbak Nunainul. Ben, apa-apa benti anu ning ngono. Intan guyang-guyu ki mung piye lah, Nduk, macakmu, Nduk? Sisirmu ndi? Bar dijak jalan-jalan mak Tin, Nduk. Bu iki tutupe ndi? Iya kalau. Kalau remote. Adikmu Tan. Ini Tan tolong Tan. Adiknya dijak dolanan Tan. Ini. Ya. Ya ki lho. Ini Kinara di sini. Mas. Ini Kinara di sini. Bu, Kinara belum boleh ya, Mak? Belum. Minyake krondong ku nek adike batuk. Delok adike pangku. Tak kono. Dene. Nah, Dene iki megang iki gak Lah. apa-apa, Bu, tapi gak landep iki. Gak Jangan. landep. Gak landep, Pak. oke. Apa iku? Putrine Mbak Indah. Iya, putrinya Mas Dimas, Mbak Indah. Dan Intan adalah berdolan. Dijak Mak Tin. Iya, Dok. Emang naik motor jauh lah. Dijak sarapan Mak Tin. Yo ning dulure Mak Tin. Oh, ketemu dulure Mak Tin. Nah, ngono lho adike dijak Mbak Indah ben sarapan, bar ki langsung pulang. Saiki engko. Heeh. Engko tak Bentar ajak lagi. sami sih. Iya. Bu, Daring ke HP-ku. sisik. HP-ku. Mbak, dinggo dolanan Kinara, Gak Ben. apa-apa lho. Nek segede tak tukokno ya, Dek. Mm-mm. Nek segede. Nek ijek cilik gum boleh. Kan boleh. Nani mama nanti kamu. Jadi adik apa yang mbak tumbasna sepeda kecil ulang tahunnya sih Dok. Sito. Berarti insya Allah mbak kasihno di tanggal 15 lah ya. Yolah. Soalnya 16 kena Intan ning Surabaya ngono koke. Sok ben Kinara pe tak tukokno iki lho pemirsa. Nek segede. Insya Allah nggih. Muga-muga rezekine lek Intan. Amin, Ano. lancar. Bu, ini bangun. Iki simpen Dok. Simpen. Iki kedan kukune saku. Nggone mamae ya. Iya. Heeh. Iki duit sapa? Duit mainan, Dok. Duit mainan sing dienggo ngevlog. Uang mainan untuk ngevlog. Oh nggih pemirsa, saya mau bercerita nggih. Wangi ambek. Kan adiknya diingeti ya, aku tak Iya. bercerita mbek pemirsa ya. Aku tak bercerita karo pemirsa. Ibu nih di sini aja ya. Duduk. Ambek dinyi ngene. Ini ya. Ini ya. Aku bercerita pemirsa. Pagi tadi Iya. ada mbak-mbak dari AZ datang. Terus Bu, maaf kemarin ada kekeliruan. Ini ya. Apa jenenge nyekannya 2 kali. Mas Dimas belanja. Aduh, bocah pilihanku. Saya tak jelas. Apa nang di tonak? Apa nang di? Ya wis ayo. Kok tak jelas sama. Ya wis. Ya wis. Dicokot. Sing bisa dicokot. Iki. Iya dicokot irunge. Mbak Intan mbok cokot ya, Dok. Mbak Intan kan mbok cokot. Gemes karo lek Intan. Mbok cokot lek Intan. Pang. Wes ya, kok dilanjut lagi. Mbak apa mlaku ning ndi iki ya? Iya, cantik kok. Lek Tan ngono, Lek. Cantik. Apa meneng ndi? Iki warnanya koyo terang, Bu. Oh, panta kuwi merah Iya, panta. ada. Wes, bongkar lek meneng ndi. Kinarai. Apa ning ndi? Keluar ya. Kinara. Keluar ya. Cantik. Jadi anu Tan, tadi ada Mbak dari AZ. Heeh. Uang kemarin waktu Mas Dimas belanja Mm-mm. baju untuk Dek Rara keseken 2 kali. Tapi uangnya pasti titipno ibu sudah tak kandakno Mbak Indah, tak kandakno Mas Dimas. Terima kasih nggih untuk Mbak Azet dua tadi yang kesini.
Apa ngek dok nggih? Sama aja mak. Kudu aku terus iki. Awas. Iki lho mau ngkrah-ngkrah baju iki lho. Aja. Saya tak balik niki. Ndak lho tandu diungkrah-ungkrah tandu. Mau di tok-tokno ngono. Aku berarti kraya pemirsa. Enakanku loro iki. Irunge bakal dicokot ki Nara. Ya gak bareng. Nyenanku dadi loro kin mbok krayai. Dah. Tadi dapet anu karonan dari Maktin. Besok dimasak ya tanding bayi. Bayi kan dahar sego jagung. Di Kinara tak syuting. Ya boleh ya. Iya. Wis izin Mbak Indah, Mbak aku tak gawe syutingan karo Dik Kinara boleh ya, boleh. Sik tondok tak cekeli ape mlayu ning ndi. Sik utang hati-hati kena Mbak Indah lho. Ora ketok Mbak Indah kok. Ketok Mbak Jessica oleh kok. Ketok Mbak Jessica. Sudah, sampun. Mohon bubuk ya. Terus kita langsung pulang, kita dilanjut di rumah. Iya. Apa lanjutannya? Cus dulu. Apa ndelok Maktin masak? Kula ngentosi bothoke ya, Mak. Kula mboten mantau nek bothoke jenengan rong mateng. Monggo. Monggo udah malah kan bothoke kalih. Walah. Tempe. Terus nggih enten planding, enten tambah klapa nom. Kadang kula nek mboten gadah godhong to Mak, langsung kula tok-tok ngoten mawon Maktin. Mundhut niku. Nggih. Suwedep iki pemirsa. Aroma kencure. Lombok brambang bawang kencur. Jumbar. Kayak jumbar. Rasi saiki uyah, gula, penyedap. Maktin nek masak botok pepek pemirsa disukani niki lho pethikan lombok barang. Ben nek nyeplos. Nggih. Mak celeng. Bangetan ya Mbak Indah. Mas sedaya Ibu. Lah nggih, pun kula sanjangi lho. Kok ya iso ngantek prudul. Sing watu Mak nggih. Sing gedhe ya Mbak. Nggih. Nek niku kula ngarani niki mboten watu Maktin, niki semen Maktin. Nek gene kula asli watu Mak. Wawet Maktin. Alah nitip nek enten tangga teng Borobudur nitip ngoten mawon. Tapi nek anu ngoten kepanggih ningali Mbak Indah. Gangge ra kepanggih. Enten sing wisata Duwangu ngoten niku dadak. Aku pengen Borobudur nitip apa Mbak Yun? Nek cowek kok sampean kaboten ulek-ulek ae. Iya aku pancen pengen kok nomor tuaku terus akhirnya tumbas 3. Ngantos sakniki Maktin, awet Maktin watu. Nggih sami Maktin, kula nggih mpun angsal undangan kalih niki. Niki diringi tonjokan kalih. Keren. Kalih ngene kula. Terus kancane Mbak Tata tunggal. Sing Bojonegoro niku lho, bagi 3. 3 Maktin. Adek carane mboten undangan langsung ditonjok Maktin. Alah. Langsung seger langsung. Wis jos. Ndelok aromane wis jios. Tok iki Maktin wis nggawa apa nek ngarane pemirsa godhonge. Boten wis leko koyo aku. Boten Mak. Pun. Ndara cekap Maktin. Godhonge leko koyo aku. Boten nah sing penting kan jenengan semangate luar angkasa. Aku nggih matur nuwun dinggokno Mbak Indah nek. Alhamdulillah, winginane kula kan dolan teng kene Mak Pa. Terus Mbak Indah pripun Bu Yuni? Kula tek sakit Mak, jenengan sakniki pun fokus kesehatanin jenengan nggih Mak Pa. Sehat rumiyin, soalnya Mbak Indah sakniki pun enten napa Mak ngatini. Alhamdulillah Bu, nek pun enten Maktini ngoten. Jen pokoke fokus sembuh riyen kula ngoten. Wong putrane nggih teng mriki ateke Mbak Kas nggih teng griya. Wes pemirsa sapa sing pengen bothoke Maktin. Sedep gula. Srit. Nah, iki sing mari sedep. Terus sampe disenyumi sithik ngoten niku wis wedep nggih, Mak. Lho kok iki masake sing penting hatine seneng nggih dadi enuk, Mak. Nek meremut ae yo aduh. Kok sekarang buang napa bothoke karek bungkusi. Sik tak ambek piting. Nggih. Niki sing ewet wingking niki ya, Mak? Sawan. Oh, sawan.
banter ora kaprah. Nggih. Oh alah. Semangat ya pemirsa. Wes kingko aku tak ngenteni. Apa ya? Intan pengen mencoba sosis telure ayah burunge Arbani. Muga-muga kingko buka ya pemirsa. Selesai tuling. Walah mak anggitku niku kula ajeng nyoteng Intan. Niku dadak niki pun nemplek mak. Intan mau wedal langsung seropot. Kok sithik Iki lho pemirsa. Seropot. Piye ngene iki mbae ape nyunting le Intang. Lho ya, mbae ape nyunting le Intang. Kudune sandalan, Bu. Soale Loh, Intan sandalan. sandalan Mbak Intan. Intan sandalan kan? Iki lho ndak sandale. Gak apa-apa aku sandale Mbak Linda iki lah lho. Nih. Mbak Linda sopo? Iki ketok sandale Mbak Linda. Iya, apa sandale Mbak Linda? Iki ya sendalnya. Soalnya panas pemirsa. Iya. Iki mbok piye ya? Wes ora iso ditinggal. Lonjak. Ayah. Ayah. Gak bisa no. Kinara iki panas no. Saya tak kene ibune sik ya. Nemplek iki. Matin. Mbak Indah pun buka desirak. Duka nggih. Kula tak tinggalane riyen tak wehne niki. Wes dah anu sik tak kene Mbak Indah dulu. Kinara iki ora gelem ditinggal. Oke pemirsa. Sik tak katenane. Adik ning jero kombongan karo ibune. Kombong. Nggih, kombong neh Matin. Orang sitok iki gedhonge. Aduh, kira setunggal iki. Mek sitok lho. Kira setunggal Matin. Wes aku tanggo sandal iki. Oh, nggih ngene Mbah Wiji. Ngenteni sosis ayah burung buka ya pemirsa. Ini boleh tuku. Sedake berapa, Dok? Wah. Sedake berapa itu Om Mbak Lupi jualan sosis telur. Kan kemarin itu lihat kosek tawes buka porong mengkane. Aku mas roy buka aku pas digoncengno Mang. Digoncengno Mang. Sik kan apa kelilip Mang Ngatini. Intan digoncengno Mang Ngatini, Mang sosis ayah burung buka wisan. Buka berapa? Oh iya, engko insyaallah mampir Mbak Dewi, Salwa, terus apa jenenge? Mbak Yi. Lagi kan arah Manto, itu kan Manto. Ngono. Mbak Ida sok ben yang omahku ngono dolan. Iya, wis ki bantu Mak Ngatini nggih bothok pemirsa. Dolan kuwi ben ra omahku. Ya wis serah leh omah Intan yo ning kono jugruk ora pindah, Dik. Tuh, 1 2 3 gede pemirsa. Dalem. Cek iki lho. Jerene Mak Ngatini wong daerah kidulan kono lho, Nduk. Lah Mak Ngatini tak gak buah Apa, Nduk? Ya paling bar iki lah, Nduk. Iki lagu apa ya? Kelinci kucul. Ki apik ora, Bu, ngene iki? Apa, Dok? Apik ora? Apik lah. Harta. Lah wong seneng cah dulure cah. Ambek Repa ora gelem kok. Ya gelem mbek Repa ya padha wae, yo nemplek kadang nek pas karo mamae ngono ku yo lagi gak cocok toh. Ngono ku dijak mamae ra gelem terusan akhirnya melu Repalina prajurit. Repa wis tekan Malang, Dok, wis hiling-hiling, Dok, buah karo hiling-hiling. Sesuk yo pulang-pulang no. Belum, sesuk lagi ning sekolahane. Oh. Iki klambine Mbak Indah. Biyen nek Intan zaman biyen yo Intan rong lair wis enek lagune Obi Mesak namanya Semut Merah.
aku malu pada semut merah yang berbaris di dinding. Jenengan tuh ingat mak? Obi mesak sing niku lho mak, sing semut merah berbaris di dinding. Napa melengget Tommy Jepisa? Seakan penuh tanya, sedang apa di sini? Menunggu pacar, jawabku. Jenengan kelahiran 7 pinten mak? Apa nikah dituwekno 78. Ajeng nikah. Nggih, sing asli 80. Jenengan 80. Nek Bunda 83 Bunda Dewi. Oh, berarti jenengan sak Dik Susi, Mak. Mamae Repa. Nggih. Nggih jaman riyen trek ngoten, Mak Tin. Nek sekiranya nikah kok umure kirang niku dituwekke 2 tahun, enten sing dituwekke 3 tahun ngoten. Nek sakniki mboten angsal, Mak. Ibaratnya umure 16 nggih tetep 16, badhe didamel 20 nggih mboten angsal, lajeng dikorupsi 4 tahun nggih. Mboten angsal, riyen zamane kula jenengan mboten enten tepuk sakinah, sakniki enten tepuk sakinah. Mbak Jess niku lek ngapalke tepuk sakinah. Nggih, Mbak Jess, Mbak Linda, insyaallah nek Mbak Linda November. Mugi-mugi Mbak Jess nggih ndang secepatnya, Mas. Ya Tan ya. Sok delok nganten ya Tan ya. Gone Mbak Linda. Gone Mbak Linda iki lho sesuk delok nganten karo Mas Wahyu. Bojone Mas Wahyu. Heeh, suamine Mbak Linda sok bakal suaminya namanya Mas Wahyu. Mas Wahyu. Yo. Sing aku dijak dolan rono kae lho, Cik. Sing kuwi mase kandung. Heeh. Nek kuwi mase kandung Mbak Linda, sing parkir to? Heeh. Kuwi mase kandung. Nek sing Mas Wahyu kuwi daleme. Jambe nggih Mak Tin? Jambe. Jambe, heeh, tul. Jambe kuwi cedhak rumahe Mbak Linda. Kader PKK. Blok setunggal kok. Oh. Ceblok digoleki mangan ini. Godhong. Terus tak prediksi wis. Diprediksi iki pas 6 buntel ya godhonge ceblok cicak. Ngono lho, guys. Wis. Mbak Intan, terima kasih ya. Sami-sami, Mak. Intan iki nek kalih hal-hal perkumbahan iku seneng sekali. Demikian ya pemirsa konten cerita siang ini. Doa terbaik untuk jenengan semua, semoga sing sakit yang paring sembuh. Untuk pejuang garis 2 semoga yang diberikan omongan yang saleh dan salehah ya pemirsa. Pun kami pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.